Masa iku tanggung jawab apa ora iki? Masa Mas Kencet sapa sih iki? Ayo sapa? Kencet sapa? Mas lu Mas Kencet ta gitu. Halo, so kenal. Oke, lagunya dikasih yeah. Ada Jangan Dendam bersama Kanava Music. Aja dendam lo Mas. Spesial buat bosku yang request. Bosku yo goyang lagi Mas, matur suwun bosku. Tambah rezeki panjenengan. Terima kasih bosku.